Ah, mangga. Mikir Mbak Sisi mas, digedek nih. Cek satu dua tiga nih coba. Kemayu nih gue. Mangga. Lah pripun ora oleh kemayu wong piantun putri. Alah isen-isen ning donya ki mengko ngoloro ya no. Pripun? Eneng lanang ana wedok, eneng awan awan bengi. Nek lanang kuwi saleh, nek wedok kuwi salehah. Lah nek kaya sampeyan kuwi terus. Sallallahu alaihi Muhammad. Nek lanang bin, nek wedok binti. Nek kaya sampeyan kuwi terus bencong. Nyapa aku yo duwe kaya. Lah iya. Ya kuwi. Kok iso lanang wedok ya kan. Kadang ki wong ki nek enek punjulan kecipratan cidhek ngono ya kadang ki ya enek Mas. Piye maksudnya? Lah ya makane kan lanang wedok ya mesti enek punjulane. Punjulane. Punjulane ya kaya aku ngene iki. Weh. Perempuan bertombak. Perempuan jadi-jadian. Ngetes Mbak. Mbak Inggo. Nah, seneng ya Mbak, alhamdulillah tak dongane mugi-mugi sehat. Panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Kali-kali ini sampean delik nih lho, Mbah. Lah, kali delange. Copet apa piye kok. Biasane gampang mlurutan kok jiji iki. Aku mau wis oleh paitan 50. Wah, teko penggemarku teko ana kae mburi. Tenan. Teko desa Takeran ngono lho. Oh, saka Takeran. Matur suwun, Bu. Lumayan. Laris. Monggo engkang badhe nambahi melih. Alah. Ya. Kala. Nah, ditarik ya. Ya ampun ya, ampun ya. Pade ya Allah ya Allah. Amin nyuwun sewu. Lah piye kok? Piye diparani. Nah, diparani. Lah. Wah, tenan. Wes. Piye ji? Piye rasane piye? Nah, tenan. Wes to. Si ambar ado suwe pokoke nek ketan ketok ganteng. Si. Lah aku gojong mau nyanyi ning kene ra oleh apa-apa lho kok liwate kok wis oleh apa. Lah wis gelem ngambung kaya aku ngono ke. Heh. Wis to, iki pokoke piantun lanang kok gelem nambahi langsung tak muah ngono mau. Alhamdulillah. Jin menika saged sowan wonten Kali Lumbu nggih. Wonten Kali Lumbu. Sowan telemipun sinten Mas Didi? Panjenenganipun Bapak Marosudi. Menika piantunipun. Nggih. Masyaallah. Alhamdulillah. Nah, pokoknya tenan. Bapak Marosudi ngaturi jenengan ki pokoke marem. Nyapa to kok mingkup ki kosok. Ora aku ki ning kene ki ora nyapa-nyapa ya nderek dedonga ngono Mas. Bapak sinten? Bapak Marsudi. Bapak Mar Marsudi. Alah-alah. Wilujeng siang Pak Marsudi. Tangane. Heh, tangane. Pak Mar. Nyapa to lah alah. Lah, ya to pangkah to. Kaya repot-repot to Pak Marsudi ngono. Mang. Wah, tenan. Siji edan to. Aku ki perempuan ra jaga diri ya, Mas. Tenan. Wah, tenan. Pak Mars Judi. Iya. Piantune ganteng. Sik timur nom. Sik nom. Heeh. Bu Mars Judi yo. Iya. Ayu. Cantik. Cantik. Banget. Eh, wis tak lemas. Tenan. Heeh. Kok rancak dilebok-lebokne to Mas Didi? Engko didum ya? Eh iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Marsudi derek dedonga rumiyin mugi-mugi badhe gadah damel tansah panjenengan sehat. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Lancar rezekinipun Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Piye? Saling men sik no. Ngene no. Salim apa tasu dilebokke? Apa to? Mau ki masuk kotak amal langsung. Telah Ibu Marsudi masak Allah Pak E, aduh ya. Pak E. Kalau mah nongnya pernah. Dari mah iki. Sehat, alhamdulillah. Mpun anu Bu Marsudi, niku nggih padha ae. Insyaallah, ya Allah. Tenang. Sungkan aku Mas. Iki kadang pisan kudu persiapan lho, Nok. Niki acarane pun ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nah, lha yo jelas pabrik teruji. Lho, tenan. Teng karo ayu hasilnya. Hasilnya ya panggak lho. Halah. Tenan. Gantengnya mas. Piye, pripun.
ngambung. Lah bojone ora unboxing kok, lah wis tak unboxing iki terus piye? Boleh ra bayaran kuwi. Paring asma Mas sinten? Sinten? Mantanipun. Mantanipun menika Mas Josifa. Mas Josifa. Wonge ganteng, gede, dhuwur, gagah kaya kaya apa, Mas? Kaya aku. Wendek ngono. Kaya Gatot Kaca kalau jarene. Jan ganteng ra umum. Sing mbak manteni yo, ayu cantik, alah-alah nggih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah ya, Mas. Amin ya rabbal alamin. Enggal-enggal pikantuk momongane Kang Saleh, Saleh kawula. Amin. Ya rabbal alamin. Nah, la iki. Napa niki? Barokah Mbah Uti, Nak. Iki mau awit saka Lho, Mbah. Aja kleru lho, Mbah. Ampun kleru lho. Lho. Mbah ora kono nek ngebone, Mbah. Tenan. Wes. Iku udan tenan iku. Alhamdulillah. Barakallah, Mbah. Iyalah. Malih. Iya. Sing nggil, Mbah. Lebet sing nggil, Mbah. Iya, Mbah. Lah. Nek tasik didalke danten, Mbah. Nah. Yo, tenang. Barakallah Mbah Uti. Nggih, mugi pinaringan jajar wilujeng. Sehat, panjang umur. Nggih. Iki nyumune lagu napa? Nah. Mangku purel. Heh. Nyumune mengke Mbak Cici kon menek terop. Jambu kutuk. Jambu alas. Jambu alas. Oh, jambu kluthuk egolan. Oke. Tambah net kelas nih. Yo, pokoknya lo. Iya. Jeblok. Aneh. Jambu pokoknya nek ora jambu kluthuk ora nu. Si, omongno bae, kluthuk jambu alas to, jambuke garingan ae. Heh, garingan ae rasa nggo musik. Oh, engko tak tabuhi nggae cangkemku, Mbah. Ya ben nyanyi jiji dhewe. Lah ya ben nyanyi jiji dhewe. Dimainke. Ya cangkeme protol. Maju rene, Num. Hah? Maju. Kowe wayahe mbake iki lho. Kowe maju rene. Apa iki? Piye? Ola. Ya tak maju bae aku dibagai cah sik nengo. Iya, Mbak Anum sampean majeng embok mulo oleh kecerane. Heeh. Engko didum ya. Iki ceritane ketoke wis oleh akeh apa ro? Iya. Oke, crit mang. Mbae njaluk jambu. Jambu alas. Jambu alas. Iki dilebok. Jambu kluthuk, pagah jambu kluthuk. Lebone ngono kena apa ora? Aku ora kene sih. Jambu alas. Oh, gedang kluthuk. Gedang kluthuk napa jambu kluthuk? Jambu kluthuk, gedang efek gedang kluthuk. Gedang mumet mantuk. Oh, niku gedang kluthuk lahku. Oh, kuwi. Ora kok. Oh, niki jaluke apa? Apa santri peko? Apa? Ya, heeh. Nyuwune apa, Mas? Ya Allah. Si. Lho. Kok ya iso men. Ya. Ayo tarik jambu alas ayo, Mbah. Nggih. Jambu alas nggih. Gedang kluthuk. Wis pokoke nek ora gedang kluthuk ya ora. Wis ora. Mbok arek ana gedang raja temen yo. Piye tak lagune? Mbok we ana gedang raja wis temo. Pokoke ora kluthuk ya wis ora. Gedang kluthuk. Efek gedang kluthuk. Serah mumet mantuk. Dikira cah anu. Jebol kowe jago kluruk ku lho. Padahal wis lali lho aku kuwi pisan. Wis pokoke efek gedang kluthuk oleh sing ngomong. Ya pokoke ditabuh monggo mahkota. Pokoke sak crit efek gedang kluthuk. Iya. Ya. Nan. Asik yo. Hei. Ana wer aku. Hei. Oke. Pasukanmu ku lho neng di kok iso karo aku. Manggolo ku ndi to? Lah yo iso ilang kabeh rene, Mas. Ayo manggolo do, Mas. Maju. Tuk gedang kluthuk. Monggo manggolo do Mas karo maju yo. Tok gedang kluthuk. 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 Aku ora apal sih. Matok. Abe ku neng kono dulu. Hey. Sing hop. Iye, gedang kluthuk ing kose. Iya, dhewe. Heeh. HP-ne ning kono keri sih. HP-ne keri ning kono sik. Si anak kecil ini boleh berdiri maju joget. Heeh.
Ayo le, ayo berdiri semua yo. Ayo sini. Sini. Oh, yang kecil-kecil berdiri. Ayo yang kecil-kecil yo. Ayo. Alah, gantengnya. Iki anakmu toh, Mas? Iya, anakmu. Oh, Putu. Adike manten. Oh, adike manten. Iya. Sing dhuwur ki. Loro karone. Mare yo sik cilik lah dolehne aku kok sedeng aku tuwa. Alah. Oh, iki adik manten. Sini, jejer sini. Namanya siapa, Le? Ajake kok wedi. Hah? Resi. Iya. Nyapa to Le minggir-minggir wedi apa gila ngono genahe iki lho. Namanya mau mutah ya? Iya. Melihat Mbak Sisi mau mutah ya? Oh, mboten. Dipake blangkonnya ganteng. Lah. Namanya Chelsea. Hah? Chelsea. Oh, Chelsea. Bocahe ganteng koyo bule ya, Bu. Alah, muga-muga anakku nurun kowe, Cang. Alah, gek terus mbok tokne lewat. Ora loro metu terus ngendi kuwi? Lah iya, metune dalane lewati yo. Lho, piye to? Kowe iki gak roh apa piye? Lah, aku wis bar tanam rahim. Oh, alah. Iki piye to? Dek men sing ngapura mbok terke. Lho, lah jare dek men udanan terus bali to sih. Ya tukul sitik. Tukul neh. Minta lagunya apa, Chelsea? Apa? Apa dangdut sing lagu saiki wakeh lho sing anyarke. Kaya gedang kluthuk. Gedang kluthuk neh panggan Mas. Enggak, gedang kluthuk ae pokoke. Padahal iki ya nemen yo to, nemu. Nemu. Wis sing anyar santri pekok. Yo, kok iso. Kuwi anake sapa? Eh? Oh, Pak Agung. Yo. Kuwi yang joget kene. Iya. Joget ya, gedang kluthuk ya. Wes pokoknya ini orang gedang klutuk, ora pokoknya. Ayo joget. Ayo joget, gedang klutuk ditutuk, joget bareng. Joget. Aman yo. Ayo. Aman. Ayo mas. Wes kawa. Lo. Piye to semangat lah 200 soe. Gila pasukan lu kerja joget kok. Chelsea maju sini. Pegangan tante sini yuk. Satunya. Gedang kludok, dok gedang kludok, dok gedang kludok, gedang kludok, gedang kludok. Pinggulnya digoyang, dok gedang kludok, dok gedang kludok, dok gedang kludok, gedang kludok, gedang kludok. Waduh, tangi teremala embok. Ayo parko yo. Mata pedes kabeh golek tombo gedang sira tanpa basa-basi kenapa tabake. Hey. Aku ora kelingan. Goyang Chelsea. Ngopo aku juga tidak paham. Ayam nerong tua ning kok aku gampang lali. Awak teles kabeh opo aku jujur kali. Hey. Gedang kludok sirammu matok-matok. Ayo. Sopo? Heh, nemen. Apa? Nemen. Tapi kok gak gelem jogetnya apa sih? Si. Isin. Isin. Lah nyapa isin? Bocah lah, bocah kok gua bias ngono. Sik cilik sih. Iya, sik cilik. Sing iki lho, sing loro ki lho gedhe-gedhe ki lho. Iki. Iki sing wis anu Jawa maksudnya, sing ki aja. Di bawah umur engko kena anu kok undang-undang. Ayak, nemen. Langsung koplo pokoknya. Koplo. Ayo sayang, maju. Goyang ya. Tangan di atas.
aku nomor siji. Pena elengmu blenjani janji. Aku weteko ngelarani. Acure nek goyang. Terus minggu nah, sampai entek pokoke. A prahu layar oke. Okay. Oh genge sampean. Heeh. Kok duwe geng menak. Oh prahu. Oh kanca-kancane sak geng njaluk prahu prahu layar. Digawe disco ya, Mbah. DJ, DJ nang. Oh prahu layar. Bae joget. Anu pargoy sih, pargoy. Oke. Bae warana pargoy. Bae joget pargoy, Mbah. Saket joget mboten, Mbah? Wesih. Berarti aku ora ndisin yo. Oh, berarti sing ra duwe ngisin iki. Tek kok lagi sadar kulo ngisin-ngisini. Aku ora ndisin blas. Ayo. Prau layar. Oh, layar. Kamu boleh duduk ya. Lagi sana, Chelsea. Wes. Sing gedhi, sing gedhi maju rene. Engko lah sawer engko nek joget, Mas. Ya ndang. Oh, jangan kenceng. Pargo isi. Pegang dikunci. Kenceng le. Nah, pargone kalih. Ho. Sing kenceng Mas. Yoi. Oh, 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 oh. Nah, dibuka e ben asumu. Ini cara angkatan iki. Angkatan. Boleh masuk.
alhamdulillah Mas Didi suka pari suka sampun menika sak den mbok jek kemawon mugi-mugi sedaya pinaringan sehat koyo panjang umur lancar rezeki Allahumma amin monggo dipelancarkan Mas Didi matur kuking panuwun menika Pak Yusisi kang sampun regeng kayaken swasana wonten.